ning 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 nong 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 kinutang kutang tansah bisa abdi Aku merasa dan terbagayomi bojoku Tata susila dadi tapatulan ngadami Iku sederongan kudu dadi senang Beriku nabayang Aku biru ring kabudayaan Itu rasa Keikung semonto Ayo Selamat malam Du Umi. Selamat malam Mbak Limbo. Nggih. Suwera ketemu ya. Kok Mbak Limbo nggih Pak D. Oh, nggih nggih. Nggih. Ya pancen bapak iki wis tuwa. Bapak Gen. Nggih. Nggih. Ngene. Sowan wonten dalipun Bapak Suparwito. Nggih, Pak. Menika panjenenganipun kagungan kersa mantu. Nggih, Pak. Ya. Mbak Sevilla karo Mas Rizky dadi manten. Nggih, Pak. Nggih, aduh, saiki saja yuk manutan nggih, Pak. Ya aja munggah nggih. Mendoakan apa kepada temanten Oh, berdua? mendoakan Iya. kepada teman-teman berdua. Walaupun Tapi, kamu belum jadi manten enggak lah apa-apa. nggih, kula dereng nate dados manten. Nggih. Napa pareng to, Pak? Boleh, boleh. Mboten dosa, Pak. Mboten. Oh, mboten. Nun sewu Nduk Afifah kelahiran tahun pinten Nduk Umi? Tahun 2004. 2004 Jabang bayi. Nggih. Kuwi walah lah wis. 2004 wis bayi cenger lahir. Nggih, Pak. Oh, nggih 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 nggih. Iya, Berarti sih. sekarang umur piro? Dua- Roli koro 22. 20. 22 iki basa Rolikur, Mbak. Rolikur. Oh iya, Nggih. roli 20 likur. Rolikur, Mbak. Ya, Kalau wis dalam enak. bahasa Jawa itu rolikur. Ngoten. Rolikur apa rikur? Rolikur. Rolikur. Rolikur napa rolikur, Mbak? Rolikur. Ya, besok enggak apa-apa masih jauh. Aku wis 33 likur. Loh, kok Piye tau 33 likur. 33 likur, Mbak? Lah ya toh. Kan kamu udah dua-dua kan udah pakai likur. Ya. Berarti kan patang likur, 5 likur, Ora enek. Nggih, 6 mboten likur, ngoten. 7 likur. Duh. Bukan, 25 tuh udah lawe. 25 tuh udah lawe. Berarti Oh, aku oh. 33 lawe. Iya, Alah, betul. Telu Karo lawe. Elisa iku marake mumet ning sirah. Nggih. Doakan kepada pengantin Mbak Umi. Nggih, mugi-mugi kagem temanten kekalih, mugi-mugi pinaringan wahyu jodoh. Amin. Bahagia selalu, ayem tentrem, ojo padu nggih, Mbak, Mas. Saya ini tak protes. Pripun? Gak mungkin dalam rumah tangga gue ra ono padu. Ojone berumah tangga, wong lagi pacaran wis do Pasti padu. Ra mungkin ra Oh, padu. iya. Nek ora padu perlu dipertanyakan. Oh ngono ya. Berarti Oh, komunikasi tidak baik. Tidak baik. Oh. Ini jenenge silent treatment. Berarti nek wis menikah kudu padu. Itu Ya ora bagian kudu dari ki ra kudu. ngono. Padu ki bumbu. Ah. Bumbune wong omah-omah ben sedep. Ngoten. Ah. Ben saya romantis ngono to, Mbak. Nah, itu Oh. mengklarifikasi jenenge genahke bentuk perhatian yo padu kuwi. Oh, gitu. Oh, Nek padu terus ya ora Ya apik. rapi. Nggih. Iki Betul, lho, Pak. manuto karo Mbak Elisa sing wis pengalaman padu. Pengalaman padu 11 tahun nggih, Mbak. Ora sih, aku ki 11 tahun padune paling 2 tahun bisa. Iya, nggih nggih. Mbak Umi, sak menika lenggah wonten pundi Mbak Umi? Dalemipun? Wonten Solo, Pak. Wah, sampun pindah Solo mboten teng Ponorogo mleh. Mboten Solonipun pundi? kentingan. Oh, Kentingan. Nggih. Kentingan. Kentingan, oh, kentingan, kentingan. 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 Kalau di nggih. Jogja ada juga yang agak mirip. Napa? Daerah Jalan Kaliurang itu. Namanya Kentungan. Nggih. Kentingan kan Solo. Kentingan Iya. Solo. Di Jogja Kentungan. Oh, ngono. Jalan Kaliurang
cerak PLN. Cerak PLN. Oh namanya kentungan. Iya itu. Wae KM8 coba aja ke sono. Nek kentingan ngendi? Kentingan kan Jebres. Solo, Oh, Jebres. Jepres. Iya. Oh, Sesuk tak dolan kentungan. gonmu. Oh iya. Iki lho ana layang iki lho. Nolayan. Saking Mbah Kakung. Wow. Pak Tugiman keluarga Bapak Suparwito nyuwun iki sesideman kembang rawe karo podang kuning. Wow. Wah. Tertanda Mbah Kakung. Lah iki ratune podang kuning zaman Pakai biyen Umi Hafifah. Betul. Niku lak riyen to, Pak. Walah. Iya Ya. toh. Zaman semono. Niki neruske kuliah niki Mbak Umi. Napa, Pak? Tesih kuliah terus. Anu Pak, nggih pangestunipun mawon. Niki tesih cuti. Oh, cetes suci. Nggih. Citu. Gitu. Tapi rencananya gimana? Rencananya pengennya kuliah S2, Mbak. Oh iya. Ya, tapi cari beasiswa dulu. Nanti kuliah di UNES saja. Kuliah di UNES. Oh, kuliah di UNES, Pak. Di UNES RPL itu nanti dibantu Pak Warek 3 Pak Ngabianto. Oh, nggih. Ini Pak Ngabianto saya carikan mahasiswi baru UNES RPL. Oke. Nggih, Pak. Dadi UNES ben walah yoga sinden dualang tak jak irono kabeh. Ten UNES sedaya. Ning UNES kabeh. Oh, Sekolahnya enak. Gurune ramah-ramah. Dosennya pripun, Pak? Oh, ramah-ramah niku kan Ramah-ramah. jelas. Nggih. Kuliahlah di UNES. Udah kelihatan hasilnya lo cepet. Berapa tahun Pak Igit? 1,5 tahun? Iya, 1,5 tahun sudah selesai. Memang kalau S2 itu umumnya berapa tahun sih, Mbak? Lah kalau keset-keset itu sampai 4 tahun. Tergantung iku Tidak ada keset. waktunya. Kowe keset apa ora keset? Kalau cepet ya 1,5 tahun sudah selesai. Oh iya. Dari keset apa ora? Ya. Podang kuning dibawani Mbak Umi ya. Oh, nggih. Iki request saking Mbah Kakung. Iya. Ugi saking dari Mbah Kakung menika nggih mengke nyuwun ninggal katresnan. Oh. Yang nyanyi Mbak Ima. Fans berat Mbak Ima. Oh, Ima Lovers. Lagu ini aku tujukan untuk keluarga dari Kalimantan. Oh. Keluarga dari Kalimantan sudah hadir kah? Oh, Kalimantan nganggo kah akhirnya. Oh, pakai K. Iya kah? Iya kah? Ayo Mbak Umi. Nadian wujud temong peksi. orang yang papat lagi lahir. Ayo, aku isih kerasan yang ketingan akhir-akhir ketingan orang yang papat. Nggih, Pak. Nek jenengan niku pas kula 2004 jenengan berarti tesih napa? Bapak Rabi. Oh, Nikah. ngoten. Nggih. Nikah 2004. Cita-citane Mbak Umi dados napa? Pengen dados anu, Pak. Napa? Manten. Heeh, nek manten iki otomatis. Itu cita-cita wi. Pengen jadi orang yang bermanfaat aja, Pak. Mbok Kuwi ya wajib. mbok nek pengen bermanfaat, mbok ndak dino ki ning omahe sapa-sapa melu nyapu, melu mbah-mbah. Terus pindah omahe sapa mesti Oh iya, kok bermanfaat. aku dimanfaatkan. Pengen jadi orang, Pak. Ya bener sing ngono. Saiki apa saiki posisi? Iki ketok nek bocah isih bingung urung duwe cita-cita. Ya, belum punya cita-cita, masih apa itu cari jati diri gitu loh, Pak. Oh iya. Ya, masih merangkak. Semono merangkak. Cetok ngadek jejek kok neraka. Masa wenggan kong
golek isi podang jenar. Mengki nggih nyuwun berkahe Pak Haji Haryanto mengki minggah panggung. Oh nggih. Nenenane Iba bunga engatiku nyanding bisa Guminir barang. Wah iya Mbak Umi. Mbak Elisa bisa duduk sini nggak apa-apa. Biar Umi Hafifah Ratu Podang Kuning. Iya. Sebelum so mau ngacak setahun karo Awang anakku. Iya, Awang 2005 iki 2004. Iya. Berarti kula sak putrane jenengan nggih, Pak. Yo sak anakku, Nggih, anakku. leres. Umi Hafifah Ponorogo, yo coba Podang Kuning Mbak Umi. Esok awan ning omah wis ora krasan. Uyuran anggur lek isih tak sayang. Obeng-obeng mitangku ora krasa. Dangdutnya Mas. Ayo Jo, munggah kene Jo. Kancane nduk Umi Jo. Wis ora krasa.
pranan ora manggah atiku sing sayang teteran laksanane sendekaku tenggan Jangkep ono Mas Jolang ono Mbak Umi.